Mas Jambrong or majikan bewis ta? Iya majikan. Yen sampean bener sayang Mama Haji Wasidi, aja kewilara pikiran. Pilih siji sing pasti Mama Haji ora sanggup yen cinta dibagi. Mama Haji Wasidi yang punya aja sing dua lagu kanggo penganten di penganten iki ya penganten. Penganten tuh, penganten. Ayo penganten. Batak. Penganten. Iya, batak. Penganten adone mendi pirang-pirang korbane wayuan. Kadang bisa rusak ning pikiran. Mega Jaya Group penganten mulane mandi rapi nendang sing percaya li bakal bahagia penganten. Cinta segitiga bisa gawe lara, najan kula cinta nanging orang nerima. Sapa Mas? Yen sampeyan wong Batang bener sayang terus majikan, aja gawe lara pikiran. Sapa Mas? Pilih salah siji sing pasti ora sanggup yang cinta dibagi. Mega Jaya Garden. Hey, bisa bawa ayu bos Paname terus bos Paname pirang-pirang korbane wayuman, kadang bisa rusak ning turunan. Majikan Mama Haji Wasidi terus. Mulane mati kita bisa, sing percaya Pak Haji bakal bahagia. Cinta segitiga bisa gawe lara, najan kula cinta batin ora nerima. Yen sampean bener sayang, aja gawe lara pikiran. Bos Jambrong maning pilih salah siji sing pasti Kang Jambrong sayang ora sanggup yen cinta dibagi. Masih akeh ngesawerane. Matur kesuwun majikan. Birunya Cinta duet. Birunya Cinta.